Pemirsa, Pemprov Jawa Timur menerapkan larangan mudik Lebaran 2021 bagi warga Jatim yang kini sedang merantau. Pemprov Jatim telah menyiapkan 7 titik penyekatan yang berbatasan dengan Jawa Tengah dan Bali. Hei Pak, iku kok ono larangan mudik kok nek radio iki kok iso lendi. Mriko aja pati nuruti radio wis kadung sane siap-siap ayo. Eh, mari nek kelendi. Ojo aja pati nuruti radio. Kok. Sing ono kegiatan iku sing ono wayahe kowe. Masa ketika ayo itu ngomong ke mana cepat terus melakau. Nggak lupa orang gak cupang nih kau. Wes gini gak wes lah. Karena hidup nyokok enak. Karena depan repot dari kaku dede. Ayo wes ayo wes mana cepat aja. Apa ngendi sampean? Ya Pak Bocor penyanyam Bang Putu aku iki ning Situbondo. Le, arep mudik ta sampean? Mudik ning Situbondo aku iki. Le, kok sampean iki ngawur to, Pak? Saiki lho sampean apa gak ngerti berita pemerintah ngelarang mudik? Oh, gak ngerti, sak penting aku saiki arep nyang Situbondo nyambang putune aku. Ngawur sampean malah dicegat nek tengah dalan lho piye, Jal? He ngono kegiatan ku sing ono. Ya lah ya wis Pak, karepe sampean wis Pak, ati-ati nang dalan ya Pak, kono selamat Pak. Ah, aku budal-budal. Pas sore Pak Winandi iki kok barang iki kok nggowo wake sak sepeda motor iki. Oi Kang, Pak Winandi. Mudik. Oh, kok mudik kan wis ana larangan gak entuk mudik kok mudik Pak sore piku. Sik tak obreh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulung iki riko kok gawane karyake iki arepe ning ndi riko kae? Wis arepe mudik Pak yang Situbondo Pak. Mudik? Iya. Apa riko ngero ana larangane pemerintah mudik iki kau? Ya ngero Pak, jeneng sing sak semayan ana di putune jeneng Pak, kami iya. Situbondo iku Pak. Dadi jeneng iki nggo mengane putune iya. Pak. Iya. Oh, gedhi kau. Dadi anak-anak iso niku Pak. Soale gedhi. Pak Surip, mudik itu saya ini ngulih ambil pemerintah kuatir reparan nah, kuatir itu saya ini Riko kapan menyang merono iki saya ini virus corona ini lagi gencar-gencar ojo-ojo Riko itu kaya terjadi kaya di India mari pesta dusa-dusa di ngunang maskeran langsung loro kabeh nah, hun engeta kenang Riko supaya Riko gelem aja mudik gitu ya. Keren di dek, iki dek. Ya wes, padahal dek kalian di kau. Jadi iki biarlah dek. Biarlah wes, ya, ini nggak wes. Kadung kecil ku dek, ya buka ya, kanon ini. Nggak kena petugas iki wes. Kesuwun gak Pak Surip, kulo disukani kelopon iki kai. Anu iki kai, roti kai. Iki nabi dek kau, ingon nang dijak ngomong. Iku gue ngomong cerita. Iya. Isin tak gemuyu dewek wes nabi cupang iki. Iya. Iki pisan. Iya. Kabeh wis iki dhek ya kena petugas iki. Iya. Masyaallah, alhamdulillah. Keneng dienggo buka iki tapi mage jojo iki iki endi kae? Iya, diimbu solong yo. Iya. Amin. Ya nggih. Nggih, padha-padha anu jogo-jogo selamat nggih. Amin nggih. Lah, apa kok sampean muleh? Bener dadi omongan Riko mau, Dik. Riko, Dik, iki omongane
Ya wong wadon pisan ya ing gelem anu, ing gelem ngomong adek. Oh, seneng nek ngrungokno ta radio. Lah iya kan aku iku. Aku mau iku lho Pak. Ya mosok dikung kene kan wis semayanan ampian, Dik, ambek putune. Iya bener, tapi ambek pemerintah. Alhamdulillah, iki mau oleh rezeki teko Pak Surip iki oleh cupang ya. Jare nek mau dikongkon kemuyu-kemuyu dhewe kan cupang. Ha. Ai iki oleh roti teko Pak Surip pengguan iki paling iki kae. Yeah, yeah.